Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, sahabat Top Josh TV dimanapun berada. Kali ini kita kedatangan paket gede nih, sak jaban. Iki apa kira-kira isinya ya guys? Apa ya? Mari kita buka dulu. Oke nesek ya. I apa kira-kira? Sing duwe iki ora nang omah guys ceritane. Buka sih kok yuangel itu barang mahal berarti banyak nyampe 4 kilo hampir 5 kilo ini barang yang ditunggu-tunggu sama Mas Tajib guys. Aduk rekoso Siti ora popo ini aduk nanti rekoso guys. Duh duh apa tuh iki barangnya tuh sing duwe barang rong neng omah guys dari nembokku iki mau nomponnya we kudu karo tanda tangan karo selfie we lah mbokku selfie apa iki mau we lah ana tumpukane busa iki iso go turu iki nyedak rene guys iki sini ana buku-buku iki kayak ini iki tak wocone sik jajal apa ta iki. Oalah printer laser wala ana koyo ngene barang iki opo iki koyo kok koyo nggon pit piye apa jenenge rantai rantai guys aku mikir yo opo rantai guys rantai nek bahasa Indonesia ne opo ya iki terus ana koyo wafer dede plastik ngene iki. Mari kita mendekat. Oh, iki laser ya. Oh, kene ora wong asli. Ngira arti. Modelnya kayak ana corong-corong seperti ini. Tak review sekalian. Wangi pula iki, wangi. Nyetro tirung iki. Sayangnya iki wis pokoke iki. Pokoke aku yo ora patek mudeng nih aku ingin mereview, guys. Iki ana sana kabel-kabel niki nek iki aku reti iki. Iki ngecas iki ya, ngecas. Masa ora ngecas sih? Gue menyalurkan listrik, arus listrik ya. Mestinya yang ono paling. Terus ono walah ono kacamata nih guys. Review ra iki. Tinggo ya. Wes kok sapa? Sahrini. Weh. Sesok gawe tenan iki. Sana apa neh iki? Ono stik es krim. Oh, tuh. Kuas, guys. Jadi untuk membersihkan debu-debu yang ada di printernya nanti. Ini mungkin oh. Ini ada kayak oh, iki sing ngarep iki wis dijajal, dicoba iki. Oh, nek iso. Iso gawe ngetok iki triplek ukuran semene. Siap. Jadi tim eksekusinya nanti Mas Tajib. Kita melebokkan lagi. Gimana busa meneh iso nggo turu bantal kasur nggo kasure terus iki ono stik apa iki sini ya oh iki nggon printe jadi ono ukurane nah cur ukurane kaya ngene iki sampai 40 cm buat diraket terakitnya emang kok ya guys king review se terus iki ono iki apa iki ini sama ini versi sama deh ukurannya sama podo patang kulue iya podo patang kulue dawa rantai ini aman sih rantai ini oh iya ini rantai ini terdapat kabel-kabel yang nanti bisa dicolokkan ke jaringan-jaringan yang lain paling seperti itu terus ini ada yang kayak ada pinjer cetetan oke, ada cetetannya untir-untir oke, untir-untir oh yang ini nah, yang ini bawaannya apa ya, ada apa kabel ada ini apa mas? 24 strom oke terus ada USB terus offline control reset kali power, berarti yang ngepaknya ini ya ditutul ya tutul, didemek didemok ini bahasanya emang Jawa guys iki ana kabel buka wae ya. Go anu komputer. Iya,
Oh, berarti nanti colokkan di komputer. Nih kayak gini nih. Tuh. Terus yuk kabel lagi. Enggak tahu apa, nanti besok kita jajal ya. Akeh men ya barang. Wakeh yo. Karena perentil-perentil aksesoris. Mana kok selang gas sih? Atau tutup gas iki. Koyok ning YouTube. Nanti kita coba rakit ya. Pak Oman ikutin terus. Oh iya, pokoknya sip. Terus iki yang paling wabut nih, mungkin yang paling gede, paling wabut. Iki ketoke sing iso mlaku sret gitu. Iya anu. Buka. Wangi kok lagi. Walah wangi. Mambu Cina. Iya, nek wong desa ngene mambu Tai Cina. Iki. Terus iki ana roda. Roda. Iya toh. Apa lek ngene ra roda. Iki terus iki ana iki ne. Oke. Lasere kok nang ngendi lasere kene iki ne. Kene. Kalau kene sik. Terus wis udah kita review kabeh. Oh ini. Ini perbautan. Terus ini sama juga. Iki sama. Udah. Wis. Udah. Oke. Mantap iki. Iki yo. Sudah habis. Oke. Cukup sekian dulu ya guys. Pokok man kalian kudu like, komen, subscribe dan share videonya dari Top Joss TV. Kok ngene Top Joss TV. Pokoknya nek kalian banyak yang like, aku bakal nongol terus di YouTube-nya Mas Najib. Assalamualaikum.